Nuwun panyuwun mawi duga prayoga. Mugia lumebering sih kasih welasan dalam Gusti ingkang amurbeng dumadi tansah kajiwa lan kasarira dumateng kita sedaya. Sugeng pepanggihan para pamirsa kaliyan kula ing adicara lelembut malam Jumat lumat. Kaderenge kula mbabar cariyos punika mboten katalumpen. Kawula nyuwun gunging samudra pangaksami. Bilih wontenipun asma papan panggonan utawi kedadosan ingkang sami kaliyan kasunyatan ing madya pada menika estu punika namung amargi saking faktor kebetulan lan boten wonten maksud ngginakaken asmanipun sinten kemawon. Para pamirsa madya pada dadi seksih nalika manungsa wis kelangan budi pakarti menika kasunyatane wonten ing tlatah Blora jumeneng sawijining gedhong pawiyatan SMP negeri ingkang katon megah sarta meranani ati. Nanging ing maliking tembok ingkang katingal asli pranyata dadi kerdaning dendam papan dununging rasa dengki srei. Nalika Sang Bagaskara wis lingsir kulon mlethek hawa adem njegut sing nembus balung ngebaki saben koridor sekolah sing malih dadi dingin. Dudu jen penunggu wit ringin sing dadi memalaning kahanan nanging setan sifat ingkang tukul saking tumindak buwing lan jiret manah ingkang nindes sesama. Nalika duka wis muncak dadi jotosan para seksi weruh ana ayang-ayangan ireng raseksa ngrangkul pundhake para murid. Netrane mawa abang kaya arep nguntal jiwane bocah-bocah kang sampun kelangan nalar. Ambune kembang kamboja ngebaki hawa campur gondo bathang lan kertas kobong. Kabeh menika sasmita bilih pepeteng sampun dumunung ing jeroning dada. Saking jero kamar adus sing suwung keprungu swara tangis ngeres-ngeresi ati, suarane mempedhi sing bisik-bisik. Aku iki wujud saka dengkimu. Yen kancamu mati mergo wedi, aku bakal manggon ing jero awakmu selawase. Pamirsa, sumangga kita mirsani sesarengan, midhangetaken sesarengan kados pundi carane setan ing jero dada punika saged dipun ruwat kanthi tulusing rasa pangapura. Pamirsa, ana sawenehi sekolah SMP negeri ing Blora. Keri-keri iki terus didera peristiwa sing aneh-aneh lan dadi viral. Dadi rasan-rasane wong akeh. Gedhong sekolahe pancen apik. Nanging yen wis jam 1 awan hawane malih dadi sumuk lan nggilani. Dudu merga panase srengenge nanging merga hawa peteng sing asale saka tumindake murid-murid ing sekolahan kuwi. Reronce prastawa sing ora tinemu nalar kabeh diwiwiti saka karepe murid-murid padha tukaran ing jam sekolah. Ora mung padu lambe nanging wis nggunakake tangan lan sikil. Padha pancal-pancalan, padha keplak-keplakan.
Kaya-kaya ana setan sing bisik-bisik nggugah duka ing saben atine murid. Ora cukup anane murid-murid padha tukaran nalika jam sekolah. Bubar kuwi ana prastawa sing gawe geger. Puluhan malah cacahe atusan murid keracunan panganan kanthi bareng. Sekolah sing kudune dadi papan golek ilmu malah malih dadi papan sing kebak kedadian sing marai wong tuwa was-was lan prihatin. Ana meneh kedadian sing paling anyar lan viral yaiku prastawa murid sing padha jotosan tanpa sebab sing jelas. Iki sing gawe wedi. Miturut ceritane bocah-bocah sing weruh nalika murid-murid kuwi jotosan ana ayang-ayang ireng sing melu ngrangkul pundhake murid-murid kuwi mau. Kaya-kaya menehi tenaga tambahan kanggo ngrusak kancane dhewe. Sakwise digoleki sisik melik lan nyata memedi sing paling medeni ing sekolahan kuwi dudu jin penunggu wit ringin nanging setan sing tukul saka sifat dengki, srei lan hobi bullying. Saben ana murid sing nindes kancane wis kena dipesthekake hawa peteng kuwi malih dadi luwih kandel lan ngilani. Ing sekolahan negeri kuwi jebul ana geng sing isine bocah-bocah sombong, ketuane jenenge Bayu. Bayu lan kanca-kancane seneng banget nindes bocah sing jenenge Totok. Bayu kuwi bocahe meneng, pinter nanging ya kuwi asale saka kaluwarga sing kurang mampu. Merga kahanan sing kaya ngono kuwi saben dina Bayu dadi sasaran ece-ecenane geng kuwi. Duit jajane dijaluk, malah tahu klambine dicoret-coret nganggo spidol sing permanen. Iki critane kedadian sing marai gegere wong-wong. Sawijining dina Bayu lan kanca-kancane nyeret Totok menyang kamar mandi sing paling mburi ing sekolahan kuwi. Kamar mandi kuwi pancen kondang wingit. Totok dikunci saka njaba, lampune dipateni. Mangkono turu karo Mamedi ngono tok. Bengoke Bayu karo ngguyu lakak-lakak. Nanging bareng Bayu arep mlaku ninggalke panggonan kuwi dumadakan hawa ing koridor malih dadi adem jekut. Ana swara tangisan sing lirih banget nanging dudu swarane Totok. Swara kuwi suarane bocah wadon sing ngresula sambat. Tulung, panas.
Peri. Krungu swara kuwi Bayu banjur mandheg. Bayu lan kanca-kancane sing maune ngguyu lakak-lakak mandheg mak clakep. Kanca-kancane malih dadi pucet. Saka bolongan ventilasi kamar adus mau metu keluk ireng sing ambune kaya kertas kobong. Bareng Bayu ndelok menyang kaca jendela, dheweke weruh bayangan ireng gedhe banget sing lagi ngrangkul pundhake. Nah, iki sing medeni. Bayangan kuwi dudu memedi saka kuburan. Nanging wujude memper kaya praupane Bayu dhewe. Mung raine katon ajur lan mripate mung mawa abang. Memedi kuwi bisik-bisik ing kupinge Bayu. Saben kowe nglarani kancamu, aku dadi luwih gedhe. Aku iki wujud saka sifat dengkimu. Yen tok mati mergo wedi, aku bakal manggon ning jero awakmu selawase. Sanalika kuwi Bayu ngrasake awake dadi kaku. Dheweke weruh kanca-kancane mlayu sipat kuping mergo weruh tangan-tangan ireng metu saka tembok. Arep nyeret sapa wae sing seneng godha wong liya. Bayu ambruk ambekane sesek. Ing petenging kamar adus kuwi dheweke kaya weruh kabeh tumindak alane diputer kaya film. Kaya-kaya Bayu ndeleng film ing gedhong bioskop. Dheweke weruh raine Totok sing wedi. Weruh tangisane ibune Totok yen ngerti anake dilarani. Ding. Iki mati tetep bisa ngerekam iki. Aku cangkemku lower to kok. Iso. Wes tak tutupno. Bayu nembe sadar. Setan sing paling medeni kuwi dudu sing manggon ing wit gedhe utawa kamar adus wong, nanging setan sing tukul ing jero ati menungsa sing seneng nindes wong ringkih. Kanthi sisa tenagane Bayu mbuka lawang kamar mandi mau. Dheweke ngrangkul Totok sing lagi nangis lemes keweden. Totok, sepurane aku bener-bener njaluk sepura ya, Tok. Totok, tenan aku njaluk ngapura. Tangise Bayu pecah. Bayu njaluk sepura kanthi alus, hawa peteng lan bayangan medeni mau makplas. Ilang malih dadi padang. Sekolah sing maune krasa abot dadi krasa enteng meneh. Merga ngrasake akeh kedadian ing sekolahan keri-keriku, guru-guru saweneng SMP negeri kuwi sepakat sowan ing Abah Taat. Sak perlu nyuwun pepadang. Ora maido kabeh iku mau minangka derma usaha. Wong pancen kahanane ya kaya mangkono. Suasana ing salah siji SMP negeri kuwi rasane dadi peteng lan sumpek. Wis pirang-pirang sasi sekolahan kuwi dadi omongane wong merga ora tau sepi saka masalah.
Murid-murid asring padu lan kerengan tanpa sebab sing jelas. Malah wingi wae ana kedadian bocah-bocah keracunan masal. Rasane kaya ana hawa peteng sing ganduli sekolahan kuwi. Mula akhire pihak sekolahan mutusake sowan marang Abah Taat. Panjenengane iku tokoh ustad sing kondang alus budine. Nanging isih kenceng anggone nyepengi paugeran kejawen. Abah Taat rawuh kanthi ageman prasaja, sarungan lan nganggo kupluk. Pasuryane katon wibawa lan adem. Nalika teka ing sekolahan kuwi Abah Taat ora langsung nindakake ritual sing neka-neka. Panjenengane milih nglumpukake para guru lan wong tuwa murid ing aula sekolah. Kanthi swara sing ririh nanging nancep ing ati, Abah Taat paring piweling. Bapak lan Ibu guru sekolah menika mboten namung papan kagem pados angka, ngendikane Abah Taat sinambi mesem. Guru aja mung mulang materi, nanging kudu waspada marang owah-owahan sifate murid. Yen ana bocah sing dadi menengan utawa asring bolos, kudu langsung dicedheki kanthi ati menyang ati. Gaweya kegiatan sing ngajarake gotong royong. Ora mung nilai akademik sing diunggahake, nanging nilai kemanusiaan. Sekolah kudu duwe aturan sing teges marang anane bullying. Sapa wae sing nglakoni kudu diwenehi sanksi sing mendidik. Eling iki dudu sanksi fisik sing malah nambahi dendam. Ing kalodhangan iku Abah Taat banjur minger madhep marang para wong tuwa murid sing rawuh. Dikandhakake kabeh ae wong tuwa murid saben anak mulih sekolah takonono. Dina iki ana kedadian apa sing gawe kowe seneng utawa sedih, Le, Nduk? Iki welengku aja pisan-pisan utawa sering yen methuki bocah bali sekolah mung takon entuk pira, nilai pira dina iki iso pelajaran apa ora. Iki sing luwih penting anak kuwi mung tiru sing pinter. Yen wong tuwa ing omah seneng gunem ala utawa kasar, anak bakal niru tumindak kuwi ing sekolah. Mula ajari anak supaya ngajeni perbedaan. Mergo saben bocah kuwi unik lan duwe hak sing padha kanggo ngrasa aman. Minangka panutup, Abah Taat paring pesen kang wigati banget kanggo kabeh warga sekolahan negeri sing akhir-akhir iki akeh masalah, akeh kedadian. Panjenengane ngajak supaya sekolah nggelar kampanye sekolah ramah anak. Ing kene saben murid diajak dadi agen perdamaian.
Yen weruh kancane dilarani kudu wani lapor utawa mbela. Dudu malah dadi penonton, dudu malah melu sorak-sorak. Yen kabeh wis nyawiji kerjasama antarane guru, wong tuwa lan murid, hawa peteng ing sekolah iki bakal ilang kanthi ijine Gusti. Sekolah iki bakal malih dadi taman ilmu sing kebak rasa tresna asih, papan sing ayem kagem para putra-putri kita. Pungkasane Abah Taat sinami ndeder donga. Muga wae sakwise diruwat, sakwise sekolahan kuwi diruwat Abah Taat, SMP negeri kasebut dadi luwih ayem. Ora ana meneh swara kerengan, sing ana mung gumuyu lan guyub rukun amarga ruwat. Sing sejati kuwi asale saka resike ati lan beninge pikiran. Mugi-mugi kemawon. Amin. Para pamirsa lumat lelembut malam Jumat ingkang kinengker ing Gugi mekaten kala wau reroncening cariyos saking sawijining pawiyatan ing tlatah Blora. Pranyata mboten wonten memedi ingkang langkung nggegirisi tinimbang hawa nepsu ingkang nunggil ing jero dada. Gedhong ingkang katon megah saged malih dadi perdaning dendam sarta koridor ingkang asri saged dadi papan dununging setan sifat amargi tumindak bullying lan seri. Panyuwun kula dumateng panjenengan sedaya, mliginipun para kadang muda eling lan waspada. Sampun ngantos kita miyak wewadi kanthi nglarani sesami. Amargi saben tatu ingkang kita gores ing atine liyang bakal dadi pakan kanggo ayang-ayang ireng ingkang tansah nunggu ing waliking pepeteng. Ringa bilih memala punika boten bakal sirna dening donga kemawon, nanging kudu dipun ruwat kanthi tulusing rasa pangapura lan beninging pikiran. Sura dira jaya ningrat lebur dening pangastuti. Sedaya angkara murka bakal sirna dening kautaman lan welas asih. Kula ingkang nindakaken kewajiban ing adicara lumat dalu punika ing wekdal punika boten bilih wonten kirang subasita atur ingkang boten meranani utawi wontenipun asma lan papan ingkang saged dadosaken boten sekeca ing penggalih. Kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan rahayu ditebihna saking godha rencananing setan ingkang mbisiki utawi mbebisik ati. Kula pamit sugeng lerem ing ayoming Gusti. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.